Masak iwak panju terus nggawe sego dhiwul. Halo bolo, iki ceritane aku mau esuk arep adang sego dhiwul. Lah iki aku lagi ngusek glepunge iki saka glepung gaplek wingi kae ya bolo sing tak tutu. Lah iki dinehi banyu sithik gek diusek-usek. Nek wis rampung terus banyune ning nggon panci kuwi mau wis umep. Langsung dicemplungno apa ditumpangno iki didang. Le adang ya kira-kira nganti manteng kuwi sekitar 15 menit. Lah terus ditutup ngene iki. Singkat cerita iki mau wis 15 menit rasa suwe-suwe nek kirane wis manteng gek terus dientas. Lah nek diwul anget-anget ngene iki nek aku mbiyen to dikrawu nganggo kambil ngono kae gek dikepeli dinehi uyah sithik jan jos banget bolo rasane iki. Lanjut aku goreng iwak panju iki olehku wingi kae bolo pas mancing neng Pantai Wedhiombo. Intuke panju ki loro gek karo iwak bayeman kuwi siji ki langsung wae tak goreng engko ki arek tak mangut. Iki engko jodone sego dhiwul mau gek nyambel bawang jan jos bolo. Iki ditunggu men rodok garing, engko nek wis garing gek diwalek men ora gosong. Lah iki sengaja aku goreng ki ya rodok garing ngene iki bolo, soale mengko nek dijangan ki men ora ajur. Dadi daginge ngono ki men ora do pisah. Lah singkat cerita iwake mau wis mateng iki arep tak entas dhisik bolo. Lanjut aku arep nyiapke bumbune sing arep digawe mangut. Lah teksture nek mateng ki ngene iki bolo, iwake garing gek daginge iki ya ora ajur. Lah iki langsung wae aku nggongso bumbune iki mau bumbu tak ulek. Bumbune iki ya kur brambang, bawang tumbar, jahe laos gek dinehi dong jeruk, dong salam karo serai ngono kuwi bolo. Gek digongso nek wis bumbune wangi langsung dinehi banyu gek engko santene iki nyusul. Iki mau ya tak uleki lombok riwit kae ding bolo soale men kuwahe ki rada abang-abang kuning ngono kae. Lah iki santene wis tak cemplungke, aku ki gur nganggo santen instan kae bolo. Gek iki tak tambahi penyedap karo gula Jawa. Aku nek masak ki senengane nganggo gula Jawa, nek gula pasir niki ya kur kadang-kadang. Lah wis santene mau wis umup, gek iki iwake langsung tak cemplungke. Ditunggu men nganti tanek. Lan bumbune kuwi meresap gek banyune ya rada larut men enak bolo. Lah ngene iki lho, nek wis mateng ki enak tenan.